kita sudah nyampe jalan arah Jatiroko ya. Aku arep mampir iku guys. Iki sate favoritku pokoknya, sate Banyurip. Wis pokoknya lewat kene wis pirang tahun ra liwat arep ra mampir. Yo moto aku. Sate Banyurip guys, muga-muga buka. Jalan Jatiroko. Jalan arah Jatiroko. Pirang tahun Rene Songwi ya 300 meter belok kiri. Cancel tuh itu.